maaf kula rumiyin badhe patumbas saking radio menika kan Refam. Nggih. Anak kula tahun pinten kan kecelakaan. Dadi mbok menawa mangke kon perubahan otakipun ngeten nika kula nyebasaken Refam kayak kula tanglet teng Mas mriki metrik belum ada Pak. Nggih. Lah niku kula nyebasaken Bino Trio ingkang mungkin bulan kepengker menika setunggal botol kayak menika kala nggih kula tumbasaken malih. Lah terus menika ketepaan jenengan pas wonten mriki. Nggih. Danipun mboten sengaja. Nggih. Kula mireng radio lah tanggal 22 bulan Maret di Siman. Lan kula badhe teng Siman. Lah alhamdulillah ketepaan kepanggih teng mriki. Ngaten menika. Baik, mangke Binutrio jenengan unjuk sedinten sepindah 3 tetes. Kersane daya ingatipun tetep boleh malih. Keseimbanganipun dugi pekatul kala wau. Napanipun wonten mriki wonten nggih. Sampun tambah malih ngeten sekedhik. Nggih. Putu kula niku lek nedha sekul niku mboten patek burut. nggih. Remenane namung jajan. Mboten menika pripun? Mboten dipun latih. Terus lajeng nomor kalih kersanipun dari Eco nyenengan pendutaken mensi. Mensi. Nggih, sak sendok campuri susu ngoten pendinten. Mensi. Nggih. Sampun matur suwun. Mugi jodoh sehat sedanten. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula Busri Wahyuning Rum saking Jenangan. Nggih, Ibu. Keluhan kula wonten benjolan dhateng payudara sebelah kiri. Baik. Nggih sampun sebesar telur ayam. Nggih. Bu ngapunten, Nggih. keras napa empuk? Kuras sekali. Baik. Nggih, warnanya hitam napa tasik dereng berwarna? Taksih bersih. Normal. Nggih. Baik. Nggih. Terus kula mirengaken Pak Bayu dawuhi mboboki menika Nggih. sampun. Nggih. Sak mangke kulitipun radi coklat-coklat ngaten, Baik. medal bintik-bintik. Baik. Terus menika kula lereni. Nggih. Terus menika kula mengkonsumsi mensi. Soalipun kula menawi dalu kan susah tidur. Nggih. Terus mendikanipun Pak Bayu kan dawuhi minum kalian jahe, kalian susu. Nggih. Menika sampun. Saged sare Nggih, ternyata kok nggih radi sekeco. Nggih. Terus menika dateng leher sampai punggung sampai pinggang itu rasanya kenceng kan. Baik. Tapi enggak setiap hari, kadang-kadang gitu mawon. Terus menika kula nyuwun pirsa menika dipun terusaken bobokan menapa berhenti ngaten. Baik. Mangke mekaten. Setunggal. Boboke dipun terusaken nggih. Nggih. Tapi menawi kraosipun perih, Nggih. kendeli sawetawis. Nggih, menika cuwekit-kit Nggih. ngaten. Celkit perih gatel. Nggih, nggih. Nggih. Terus niki begitu kados ngoten menawi jenengan boten tahan, Nggih. kendel sawetawis. Nggih, menika Mangke kendel. kulite kan pulih malih. Nggih. Begitu kulitipun pulih malih, jenengan tempeli malih 3-4 hari ngoten nggih. Nggih. Matur ngoten kendel malih. Oh, ngoten. Tetes mboten pareng langsung. Oh, nggih. Ngantos ketika jenengan maringi bobok mboten sakit malih. Oh, ngoten. Sakitipun ical ngoten. Sakitipun ical. Mangke Bu menawi sakite sampun ical, biasane benjolane niku sampun alit tapi kuras kados batu. Oh, ngoten. Menawi sampun keras niku mangke betul-betul kados batu. Paling posisine pun teninggile permukaan akhire. Oh, ngoten. Medal ngoten. Lah niki sakersa jenengan saged dipun operasi napa mboten? Kula ajrih sanget dhateng medis ajrih mboten nate minum obat kimia mboten nate blas ajrih saestu kula. Dados menawi ajrih dados mboten napa tapi kula matur nggih Nggih. dipun paringi bobok niki mboten ical 100% tapi minimal sel tumore mboten berkembang. Nggih. Lajeng nomor kalih rutinitasipun nggih sedanten ternak sinedane konsentrat mboten pareng. Nggih, sampun mboten nate Nggih, blas. ayam potong, tigan horen, lele, gurami mboten. Nggih, sampun mboten. Menawi jenengan dahar ayam, ayam kampung. Nggih. Daging lembu, daging mento mboten napa. Ulam lepen mboten napa. Ngoten. Lajeng usahaken konsumsi daun kelor nggih. Sampun setiap hari nggih. Teh tomat kali singkong menawi Nggih, dalu. sampun nggih. Tujuane napa supados jenengan tetep fit. Nggih.
Kula tanglet jenengan waktu sampun konsumsi mensi susu ten badan sampun raos seger napa dereng? Sampun. Sampun Menawi ngrasakaken. fisik menika mboten wonten keluhan namung sok menawi siang wingin ngaten. Baik. Dateng Nggih. suku nggih asrep ngaten. Nggih. Namung ngaten mawon sedaya sekeca badan kula. Menawi asrep kados ngoten jenengan saged kadangkala damelaken jahe niku wau kali mensi kali susu. Nggih menawi dalu sampun. Terus Nggih. niku. Terus mangke Bu menawi kersa jatosipun kali konsumsi MP5 nggih. Nggih. MP5 sing silver dipununjuk 3 tetes kaping 3. Ngaten umpami mboten mengkonsumsi menika gantosipun menapa Pak? Menawi MP5 mboten kersa jenengan saged damelaken rebusan